delok. Delok. Sehat nggih? Sehat. Dan mriki mboten jumes. Hei. Wong jare dikon kene sik kok. Ora ijol-ijol lah ngono kuwi. Wong dikon mbek. Sinambi nyuras bilih estu pitulungan lan karusan kita menika pinangkanipun awit berkah saking Gusti Allah ingkang nitahaken langit lan bumi. Dirahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita tuwin Gusti Yesus Kristus minggula tumrahing gesang kita satu. Kita pujiaken sareng-sareng monggo. Lasa estu panenipun jembar ingkang terepung tiang segede kanca monggo sami tumandang mumpung tasih pinaringan urip ya tumandang andharapi kangelane dadi kabungahane ya tumandang andharapi panen jembar kang kerep sepipe. Kawula ngaturaken panuwun Duh Gusti awit pakaryan paduka ingkang sampun katantukaken tumrap kawula sami. Dene prayating ngriki binerkahan awit kawelasan dalem. Sesarengan dinten menika kawula ngeneni kangelan-kangelan ing dinten kapengker lan samangke asu ngraosaken nikmating berkah peparing dalem. Estu menika wujud panduman peparing paduka Duh Gusti mila badhe kawula hormati kawula aosi kanthi kaginakaken kanthi sembodo. Paduka mugi berkahi tumrap kawontenaning brayat hingga panenan menika murakapi tumrap kabetahan. Para paraga ingkang sami sabiyantu paduka tebihaken saking alangan sukerta inggo kanthi mekaten sedaya ingkang katindakaken ugi ndadosaken berkah tumrap brayat lan pribadinipun. Malah Gusti betawisan papan kangge tanem ing dinten-dinten candhaipun ugi paduka reksa inggo kanthi mekaten panen dinten menika boten kendel ananging kasambet ing riyaya-riyaya kabingahan candhaipun awit dene berkah dalem. Kula Gusti kalau pasrahaken kawontenan kabingahan kawula dinten menika konjuk ing ngarsa paduka. Namung wonten ing asma dalem Gusti kawula Yesus Kristus kawula nyuwun. Amin. Lasa estu panenipun jembar ingkang terepung tiang segede kanca monggo sami tumandang mumpung tasih pinaringan urip ya tumandang andharapi kangelane dadi kabungahane ya tumandang